Ki mengko tak bawanane ben ditembangke apa. Yen den utur kelantur nglarani ati najan wis sepata prandene tega ngontati abote wis kadung tresna. Terusane lamat wis katon dedane. Ayo Mbak Dati yo. Rasaning atiku dong, kowe sih padha kelingan lagu-lagu Jawa, lagu-lagu kreasi anyar. Ning kabeh kuwi mau kudu diupeni, mula mengkone budaya daerah tetep diurip-urip, dilestarekake, aja nganti bocah-bocah kelangan jati diri. Nolo Garing, Petruk, Bagong, Mara gage mrene otole, bendaramu wiwit wingi ora kersa ngendika. Mula gage mrene ongger. Iki kena ngopo? Kowe Kyane Semar waliken paningalmu, Petruk. Lho. Semune ndara anggone kendel nandhang Sungkawa ora sembodo dadi satriya kang wis kaunang-unanging jagat raya. Sarating pandang sumulo madangi
Kang yo. Oh Lamrikata ingin dumunung wonten ing Wonotunggul. Sukuning harga jamur dipa. Papan gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati bebasan. Satu moro satu mati jalma mara bali mung kari aran. Wanci ratri sepo sepi samun datanana karengyan kejawi. Pangempreting duwe panggo panggeruning sardula. Pembaunging Srenggala kala-kala pandriting Wraha tinubruking sardula lupa. Lamun ratri pantes yen ing kono minangka dadi papan padununganing jim setan priprayangan wewe Gandarwa ilulu Banaspati engklek-engklek balunga tandak jerangkong warudaya. Parandene ana mustikaning jagat ingkang maha singa sampun manjingnya sepi. Lamrikata swarane panengah Pandhawa Sadramadu-kara kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Danandaya Janaka kiriten Panduirin Gudha Kesa Wibatsuh Mahabau. Satra bagus tanpa cacat pengawak tirta Gwaya Teja. Pramila pantes minangka dadya lananging jagat pakuning alam lan turing bawana. Pramila sawarga marga amdamel gegering para kawula alit kathah para prawan welanjar randha sumaan ingkang urut pinggiring margi perlu nontoni satra bagus kang pindha dewa darat. Emanira nalika semana sang bagus sing semudat lagi nandhang kasungkawan saketap datan munandika yaya tugu Sinokarta mawantu-wantu Kilurah Badranaya denira asung panglipur panandene Nora Mobah Nora Musik mangkono cipta pangandikanira Kilurah Badranaya kanamunta kawijining lan
Manggep Sri Nateng dalu Sinewaka Sangya Pradase agaring Cakrawala winulat ngalangut parantine paksa kebekan saking kaing Taranggana kang sumiwi warata tanpa selo saking kaing warata tanpa selo warata tanpa selo ai begegku gemel sadulita Gus lepat kula napa klentu kula napa kok sampeyan ngendelke kula yen kula luput kula enggal mang tuduhke nek kula kleru kula mang patrapke kenging napa kok mendel mawon Ndara Janaka Ndara Herjuna mula-mula pancen anak-anakku kok dadi anak-anakmu iki kenapa ora ngerti patrap
Ndara Sungkawa malah tembangan karepe dhewe. Rumangsane kaya swarane apik-apika. Samplak mudhar. Wong tuwa ki mesti anane ming ndukani apa-apa ndukani. Anak telu ora patrap kabeh. Pilihane sing ndi? Hah? Sing tuwa dhewe ora kei conto karo adi-adine. Gugu karepe dhewe. Sing tengah ming plompang-plompong. Ha sing ragil yo. Penyinyingan ora tau tilik wong tuwa. Senen apa-apa nyeneni. Ora ngilu karo gitoke. Wong tuwa ki dunake gitoke. Ha nyatane kok apa-apa ngluputke. Anane anak ora patrap mergo wong tuwa ora patrap. Aku ki ora patrap apa tumrap marang kowe ya, keparat ki. Aku ora patrap apa? Ha kowe ngerti, iki wulan apa? Iki wulan Sawal. Lah ngerti wulan Sawal. Kenang apa kowe ra sungkem nang aku? Wong edan. Oh bapane kok sungkem anake. Kudune kowe sing sungkem aku, ora iso. Kowe sungkem aku. Lah dasare apa? Hale gawe seneng dhisik aku. Kowe iki gawe seneng apa nang aku? Ha deling-eling. Aku ora ngerti perkara apa. Nalika kowe yasa kowe apa? Nalika kowe yasa aku ora gawe seneng kowe. Bunga-bunga ginjali. Iya apa ora? Wong edan iki. Kaya ngono kok ngerti anak wani karo wong tuwa nalika kowe lair protot saka wetenge biyu pejet mudhar. Aku ngerti duwe bapa kaya kowe ra sida metu aku. Nek ra sida metu nang ndi? Nang jero malah anget. Apa-apa ana. Endi? Ah nang jero ra apa-apa ana. Kepengin sate kene njukuk ati. Ya ta? Heeh. Pengen usus goreng kene njukuk. Ya ora? Wong edan diurusi. Ayo Nala Gareng, bendaramu daturi ngendika. Ndara. Panjenengan kenging menapa kok kendel kemawon menawi kula lepat-lepat kula ingkang pundi monggo dipun dumuk kalepatan kula wontenipun kula namung nyuwun gapura. Nyuwun gapura ngeblegi cengelmu kuwi. Ngapura kok karo gapura. Wong ki nek ora tau sinau basa ya ngono kuwi. Wong ki kudune sinau basa. Sing apik ora dumeh kowe punakawan nek sinau kuwi rak migunani tumraping urip. Ngerti perkembangan zaman, maca ora tau, srawung ora gelem, takon emoh. Anggepe iki kaya pinter-pinter dhewe, walah kok ngono. Nyuwun gapura. Lah bener ngapura, ora gapura. Gapura nggo ngeblegi cengelmu, Pak. Wah, Bagong iki sadaya. Aku ki nek ana basa sing ora kepenak keri aku. Wong Jawa nek omong ora tau, ora ya kudune ngerti beda-bedane to. Ming kate sak aksara tegese beda adoh. Le omong kleru beda adoh. Upamane seneng. Heeh, aja diwaca seneng. Arep tulisane padha sedeng karo sedeng. Le maca ya sedeng iki sedeng beda. Heeh, nyenengi karo nyenengi. Ya ta? Oh. Le nulis padha ning tegese beda. Tulisane padha nyenengi. Ora diwaca nyenengi. Nyenengi karo nyenengi beda. Nyenengi iki urung karuan iso nyenengi. Ini nek nyenengi mesti wis nyenengi. Ora elek omongan iki. Sedeng karo sedeng ya beda tulisane padha. Ah. Maca ora karuan. Ming aksara kuwi beda tegese. Upamane minangka karo pinangka. Kuwi dong-dong lambene kok dipadha anggepe minangka padha karo pinangka.
Nek pinangka ki apa? Pinangka ki papan. Mulane nek wong takon pinangkamu saka ngendi tegese nggonmu saka ngendi. Minangka kuwi tegese kanggo pawadan upamane bapak ora iso teko rene minangka gantine aku sing ketemu kowe. Ngono. Ora minangka dipadha. Aksur sak aksara beda tegese. Oh, liyane ana wuru karo buruk. Wuru ki mendem, buruk ki marai. Oh. Garu karo garuk. Garu ki nggo garu sawah, garuk ki nggo sing nggon gatel. Njur turu karo turon. Rek. Turu karo turon, nek turu ki wis lali, nek turon ki isih kelingan. Kowe pikiranmu kotor. Iki pancen cangkeme cangkem elek kok ngene iki. Ngomong-omongane rasa ngomong ya gelut po. Iya, potongane kok ngono kuwi. Petruk. Apa mo? Ayo gendaramu diaturi. Nyah. Wong sing legan golek momongan ki aku kowe kok. Kok aku kowe piye? Lah wong kono piyai siji kene wong papat kok. Ana kepengin cerita wong papat iki omong-omongan. Piyai siji sing meneng ya ben meneng. Ngurusi piyai meneng. Malah jarak. Ya men. Dasar ayu. Malah karepe iki ngopo? Kowe iki ngapa? Malah tembangan. Nembang apa? Dewi Banowati. Malah ngalem-malem kesumaning Ayu Banowati iki ngopo? Benjang lamun Duryudana seda. Lah ngopo kuwi? Ngopo kuwi? Mesti sonalap randane. Wong nek ra nyebut ya ngono kuwi. Kowe iki ra tau ngilo gitokmu kaya apa? Seneng kok karo Dewi Banowati piyayine ayune kaya ngono. Kulite resik, dedege dhuwur. Wah. Mongko anggere ngendika karo melang-meleng lambene tipis, wis gregetke kae. Lah kok kowe arep seneng ki kapan le doyan? Lamun to datan purun ngapa? Sonre wangi pati geni. Pati geni nek modiar mesti kelakon. Aja meneh kelakon ketemu rung karuan. Tanpa nggih ing alam donya ing akhiratipun. Nang akhirat ki nggone dhewe-dhewe kono wong ayu ki dadi widodari nang swarga. Kowe wong elek nang neraka, nerakae nggo nintip. Kapan le ketemu? Sunadang pinuju dolan. Ana Banowati kok dolan ki ngopo? Dolan kok nang neraka ki ana apa? Sun enteni lamun arsa amet geni. Ana Banowati kok amet geni. Oh, mosok lakon mangkat dhewe kongkonane sing irunge pesek. Pesek-pesek ya lumayan. Oh, pancen gragas. Jane-aning talaga kadilangit. Mambang tampas bulan apa maneka. Petro nun kowe maju mrene. Untung napa kok dukane mawon. Riwil kok. Ndara susah kok malah tembangan kok suarane apik-apik kok. Pentung mawon. Mangke kula goleki pentung. Nyuwun pangapunten Gus. Mrene manuh kok ora ngerti tata, ora ngerti aturan kok, ora ngerti empan papan kok. Pentung mawon. Ya jare apa? Kowe sing ngakon tembangan sapa? Kajeng kula ki ambang. Niku kurang ajar niku. Pentung mawon. Mbok ora riwil rek. Japen, mangkel kok. Kula kenging menapa, Gus?
Ora ngira bareng aku mirengake tembangmu kaya eling yen aku nganti kowe padha. Ora ana kang bisa gawe padhang atiku kejabane kowe Petruk. Aja dadi atimu lan ora perlu nampik. Iki ana lembaran loro cacahe 200 tampan ana. Mboten Gus, kula mboten niat ngaten. Ora iki kanggo kowe. Mboten Gus. Iki kanggo kowe. Mboten sampun. Ayo nggih iki. Ana mboten tahane krangsang. Pira, Dek? Lumayan sak dandang gula 200. Lah wong iki nek pancen duwe kepinteran ki larang regane kok. Ya aku ya ora ketang 50-50 to. Mau akon mentungi. Bar tekan gone oleh kerejekan njaluk radep ngisin. Pancen ki anak-anak samplak sisan. Kuwi wujude wong tresna sedulur ya. Anggere sedulure kesusahan malah nyukur-nyukurke. Bareng kerjegan lalu mengemis. Watak apa kuwi? Watak asor kuwi, ha? Kaya kuwi watake menungso-menungso kaya kowe kuwi. Ngerti nek sedulure kesusahan, sedulure kerepotan, ora tau tilik, ora tau mara, ora tau nakoke. Kuatir mbok disambati. Nek krungu sedulure ora rezeki, gagane mara, sambate werna-werna. Ngarep ngemis. Watak apa kuwi ya? Samplak raimu. Ujar, kakak ngomong. Aja meneh-meneh ngising-ngising ki wong tuwa. Sedulur ki nek kono sedulure kerejekan malah ora krungu, upamane diwenehi matur nuwun, upamane kono ora ngerti, ora dadi ngopone, ora perlu ngemis kaya ngono kuwi. Watak apa kuwi kaya ngono? Dirungokke. Aku mbelani kowe, Petruk. Kerejekan ki lak syukur to. Lah iya, heeh. Aku mengko siji, Truk. Malah niru, malah njaluk akeh. Alah, Semar pancen Semar gunane disemur. Ku nek wis cemandhe nggo semir. Karo bapakne Semar Semir. Dos pundi, Gus? Anane aku kendel, ora ana liya aku mung menggalihake marang kersane Koko Prabu Puntadewa. Ingkang kados pundi? Sang kakung grerepa babo eman biraten tek branto ulun tadarujit ayo Kakang Semar derekno tindakku. Nolo Gareng, Petro, Bagong, aja keri gawe nderek tindake Bendara. Ora ketan tumuru ning jurang terbis arpa, tumuru ning jurang miring. Aja nganti kendhat lemupaya. Supaya kasembadan sedyane.
kasrepan ring tingkaing mungsuh niran kang padha kadang yata maneh ana weng liyan jaya miang ibu kandhek Sang Arjuna ana ing tengahing dedalan rangu-rangu jroning galih sinigek ingkang nedhung maksana mangkono barisan wadya bala ruta denawa saking negari Giri Braja dupi mambu gandaning lisah wijayeng katon sigra jedul kang grumbul pedholi kayu-kayu ndungkali watu-watu solahe kaya bajingan kelangan lacak Kuta Pandhawa tata gati saya Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisekan Gulingan Limo Oh adalah orang ngira babar pisan iki mlebu jroning wana ana satriya nrasak parisaning Rata Denawa aja mati tanpa aran Gus mara gagi ngaku sapa aranmu saka ndi pinangkamu apa kowe budhek apa kowe bisu yen budhek eman-eman bagusmu yen bisu eman-eman sikitmu apa kowe wedi yen wedi mlayu ora tak oyak mara gagi ngaku Gus sapa aranmu saka ndi pinangkamu Gus buta kowe takon marang aku yo balik sapa prajekamu saka ndi dangkamu yaksa Arda walika takoni durung aku genti takon junjung dongko lan prajeka jamak lumrahe buta dongko papane prajeka arane
Bener kowe sisih pakumburi saka negara Ngiribraja kesete Ratu Gustiku Prabu Jarasandha ya Prabu Sulewah. Aranku Ditya eneng-eneng cuwiri klothok lidik klothok kruyang. Kowe saparanmu Gus aja mati tanpa aran. Ora nono jeneng kekasih kang ana. Nganggo tembung kawi kaya priyayi. Terus mak bathuk mripatmu mlorok ora ndedelok. Ora ganep loro satriya ing Madukara panengahing Pandhawa. Raden Janaka. Janaka iya Arjuna Kiritin Pandhu Irin Wibatsuh Mahabau Kuntadi Kumbal Yali. Jenenge akeh apik-apik paran sediamu. Ngetutake kedheping netra jangkaing suku krentek ing ati. Ora kena bacut kowe kudu bali, Gus. Bacut. Bali. Bacut. Apa ora wedi Wadyabala Rata Tenawa ngalang-alangi talanmu? Tanpa dosa tanpa perkara wani ganggu gawe lakuku klakon ana sirah buta pating gumlundung. Utawa Pandhawa tata gati saya Hendraksa sora maruta. Kopat kapita kaya lo tamangin kekejer mano banjangan. Dasar yaksa kepara sangka. Kumawani merasak parisaning putuk lakon ana satria kepok kiai kemudarang sang kandhane.
Oh yes nyangking ember ngiwa nengen monggo jejer nggo tambah kangen gampang ora bisa bisa nyawang rengani nambung Ali-ali kuningan lali saya kelingan Semarang kaline banjir Sumelang rati pikir nyolir prapoto abang kawelagar manguwuh ing mungsuh minta lawan kaya yen singa manubruka kaya yen minta manubruka ulatalah ora tau weruh tetes weruh kancaku mati kowe sapa Gus Raden Janaka kowe sapa Ditya Jurang Grawah sijine sapa Ditya Padas Kempal apa karepmu buta bela patine kancaku Gus maju mangsa bali macak wah nggung kriuk mleduk wandamu
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Buta mati kesamber gelap. Ming sarungan tok. Apik wekku. Weh, Gus, apa Petruk? Kula apal sing mateni buta niku. Iya, Petruk. Sanesipun tasih wonten, Gus. Yeah. Yamene iki buta wancine ndro buta mati kok ora buta gedhe ora buta cilik. Yamene iki buta ki mripate sedha ora cetha le nyawang ku nek melek-melek ki nek wis ana sop metu wis cetha melek. Yakin kok ngene. Gus, opo pet mblagem ngene buta sampun sami pejah Gus. Yen mengkono kene tak jarwani Petruk. Naraswara Kresna lawan Raka ing Mandura. Nyatlanganing kalangan agar pandang muncar. Iwang Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala. Wancine wis gagat bangun rame swaraning sata.
kukuruyuk sesahuran wetan sunaring yuangarko katon abang sumamburat lirene traning uga rapuh Sri Gunting Munyo Ambaru kula waspadaken Koko Prabu ingkang rawuh ya pun Kakang Yayi ayo kaget jroning penggalih panten pun Kakang ingkang sumusul siadi tumuju nang jroning alas kalian Kakang Mas Werkudara. Wah, pancen aku jlamprong anggere mangkat lunga ora tau pamit gawe geger sing ditinggal. Nyuwun pangapunten Kang Mas, kula ngantos mboten enget samukawis mula-mula campur karo wong ala-ala iki. Senengane ojo-ojoki barang ora apik. Cilaka, Gong. Sangger Ketanggur Ndara Werkudara, awongen Ndara Janaka ki ya wis piyai sepuh, wis bisa metung, bisa menggalih. Sing dielek-elek mesti aku karo kowe, jare mergo campur aku karo kowe. Ya nek campur aku ngono ora apa-apa, nek campur kowe pancen mutawatiri, Tru. Cangkeme elek pancen iki. Malah ora mbelani sedulur malah mbelani. Kipe kula Koko Prabu aja kleru penampa iki mau yen Trambana majaning Panca Bakah ora ana liya kejaba putra para si Gatutkaca. Nah, aja ngluputake Gatutkaca diarani menawa ngepehake kadibyane si Adi nanging iku mau saka iguh pertikilipun Kakang daya-daya pun Kakang bisa ketemu lawan si Adi. Nuwun inggih mboten dados menapa Koko Prabu. Saupami Gatutkaca mboten sumusul mbok menawi repot anggen kula nanggulangi para wadya raksasa. Ya, nah ing mengkono Yayi, rene Gatutkaca nalika mau tumuli banjur tak utus supaya enggal matur ana ing negara Ngamarta. Matur Yai Samyaji Puntadewa kena dipesthekake menawa mengko ing dina Anggara Kasih sesaji Rajasaya dipesthekake bisa kaleksanan. Mekaten Koko Prabu. Lah rene si Adi wis ketemu bareng pun Kakang. Tunduk lawan pamunggalipun Kakang Naika Semana pun Kakang mung buntuhake biyantune jeneng para sakloron. Ora ana liya wigatine, ayo padha manjing ana ing negara Giribraja. Negari Giribraja. Iya. Amarga iku ana ratu ing jeduluk Prabu Jarasandha. Mongko Jarasandha ngumbar kamurkan sarana nyekeli para ratu-ratu ingkang ora gelem nungkul marang panguwasaning Giribraja tanpa petungan tatahe dilebake pakunjaran saben saksi minangka sesaji anggone manembah marang Sang Hyang Rudra. Nah, mengkono yen jeneng para pun Kakang bisa mitulungi ratu-ratu kang kasangsaya, mbok menawa iku kena minangka kekuatan anggone Nyai Samyaji Puntadewa nganakake sesaji Rajasaya. Kula namung nderek keparingipun Koko Prabu. Aja nganti ngawistarani jeneng para pun Kakang, aja ngaku satriya, aja ngaku narendra. Pun Kakang arep dandan cara brahmana, pun Kakang ngaku dadi pendhita. Mekaten kersanipun. Perlune ora ana wong kang padha sujana ning sadurunge jeneng para lampun Kakang, ayo tak tuduhake papan padunungane negara Giribraja. Kula namung matundika dawuh timbalanipun Koko Prabu. Papane sadurunge kuwi munggah gunung ngarep kono. Adi Werkudara driteng Kakangku apa? Rene jeneng para ora bisa ngambat Jumantara. Pun Kakang apa dene Dimas Janaka tak ngambat Jumantara. Mengko sumusul marang pun Kakang. Yen pancen ngono kersane tak parengake tindak dhisik. Ning mengko yen ana kedadian aneh ora perlu gumun.
Kedadian aneh apa Yayi? Aku ora perlu matur, tak aturi tindak dhisik. Yen pancen mengkono, ayo jeneng para pun Kakang Yayi ngambah Jumantala munggah gunung ngarepku Iswawi kula dherekaken. Legawa banyu sumaputing wentis mileging angganira miget jangga kang warih katon naga galak umaka magala kacarita Raden Arya Werkudara ingkang nalika semambu arsa minggah harga ingkang katonton ana ngarsanira tinilar dening Raka Nateng Ndarawati tuning kira-kira Den Janaka ngambah Jumantara watak wantune Dyan Arya Werkudara dia matek aji ungkal bener apa ing tumandhaning aji ungkal bener ana gunung dilumpati ana kali dilangkai katarima apa sedene Dyan Arya Werkudara sigra bidhal padha sakala bareng lawan lakuning angin. Ngambah Jumantara bareng-bareng Dimas Janaka. Jeneng para sing nang kono kok ngerti-ngerti nang kene. Pangestune jreteng kakangku, aku tekan dhisik ana kene. Weh, lah pun kakang kewirangan. Atarane iki ora iso nusul kok malah ndhisiki. Oh, mula mau kok weling yen ana barang sing aneh aja gumun. Pancen werna-werna kok kepinterane. Dimas Janaka kula dadal ditonton dipresani inggih iki gunung nah papan ingkang katon kae papan padungane negara Giribraja mekaten Koko Prabu dadal jeneng para ngerti iki gunung iki jenenge apa kula mboten ngertos Dimas Werkudara aku ora ngerti dadal ditonton dhisik gunung kok tanpa tetukulan aja maneh kok kakayon kang 3 prangkul 4 prangkul suket ora ana tukul ana papan kene iki jenenge apa iki ono apa lho Petro ngusul nggih Bagong katut nggih karena ketinggal kula ngadang teng Wiranatan. Ora ada ditinggal, lah kula ya keri. Tujune kula ngojek. Cangkeme iki. Aku iki ora mikir kok. Ning ngadang ora nang Wiranatan, ning ngadang nang Pituruh, dadi ning ngalor bareng. Ora dadang ngulon dhisik. Ya men kok. Kono perlu kok, ora perlu kok ora gelem ngampiri. Ora mangkat aku.
Rewel. Oh, pancen pikirane do elek-elek. Kaya ngenteng-entengi kok. Ngenteng-entengi apa? Biaya. Iya, cangkeme. Ngalor ado-ado kok. Ya ora? Lah iya. Napa mriya? Iki gunung tontonan Petruk. Gunung tanpa tetukulan. Aja maneh kok kayu gedhe, suket wae ora ana tukul. Kowe ngerti iki gunung apa arane? Kula mboten ngertos Koko Prabu. Aku ora ngerti jeneng kakangku. Petruk ngerti? Wah, nembe ngambah menika ya mboten ngertos. Ning ya aneh kok. Ana apa ora lunyu banget wong gunung kok tanpa tetukulan. Suket ora ana. Badan ora ana apa-apane. Bagong ngertos menika naminipun Gunung Plontos. Karepe Plontos gunung sing tanpa tetukulan utawa Gunung Gundul. Gunung Gundul. Oh, ngerti jenenge? Mboten. Ning ngerti wewalere. Lho, wewalere apa? Bapak kula kali simbah rumiyin weling. Lamun kowe arep nambah gunung, najan wis ngancik ereng-ereng ning kok ana katon gunung mau gundul ora ana tetukulane. Kowe kudu medun. Sebab kuwi bakal nggawa kesialan. Oh, welinge ngono yo. Mula aku ya tak tiliki dhisik aku. Nek ana tetukulane ya tak unggahi nek ora wis moh. Biyen barang munggah gunung sing biyen ya ora ketang kranding-kranding nek ana. Tegese ora ketang sukete ora pati lemu ngono. Gimana cangkem elek. Omong-omongane. Iki dagelan-dagelan iki pancen omongane werna-werna. Iki arane Gunung Cetiyaka. Gunung Cetiyaka. Ya, lah kene papan dununge wewadine Prabu Jarasandha. Menapa Koko Prabu? Tontonan ngarep Kyai. Ya talaruta saking kutha Sang Kurukulayan Tanamutusa Sang Sri kae ana guwa. Inggih. Guwa kae ingsi pusakane Jarasandha ingkang diarani Tambur Wasiat. Inggih. Tambur Wasiat kuwi mau najan ora tinabuh ning bisa muni. Pramula negara Giribraja ora tau ketekan parang muka. Amarga yen ana parang muka tekan kene Prabu Jarasandha mesti ngerti. Amarga tambur mesti muni dhewe. Mekaten Koko Prabu. Lah kanggo nyirep kahanan aja nganti pun kakang jeneng para konangan tambur kae tuwuhi rampung ana. Keparingipun Koko Prabu dirusak. Perlune ora bakal ana kang aweh tengara marang Prabu Jarasandha. Jodoh bang mawinga-winga kumedhot padhaning lati netra andik angadira ngembat Kyai Pasopati Raden Janaka wasana nyendikane dawuh timbalane ingkang raka nateng Ndarawati lesaning jemparing tansanes Tambur Wasiat sumiyut padha sakla lakuning jemparing